nggak usah Mbak. Nunggu di apa? Apa guys? Duduk di kursi tau, nah kono. Mbak Tia aja. Mbak jenenge bong. Nek jenenge bong, jenenge nek wis gede, nek jenenge bong kae jenenge pring. Disisat-sisat jenenge galer, Mbak nggih. Terima kasih nggih. Rai gede. Ya Mbak, bener kan? Bener kan? Ya tak balas pitine tak balas karo panjenengan. Saya ngomong aku gak duwe sen, raine rai gedek, rai saya dari cilik tekan gede, mangane jangan bong. Jangan bong nak wis gede mengko jenenge pring. Nak wis kepring disigar-sigar jenenge galar. Nak wis dadi galar, pring disisat-sisat jenenge rai, jenenge kae gedek. Berarti raiku rai gedek. Mergone omahku ana gedeke. Rai disanding gedek. Rai gedek. Bregetek. Nek pebancaan kae masak bong jenenge kae jangan bong. Berarti nek sing tak pangan jenenge jangan gedek. Anda tahu? Iki jenenge rai gedek. Mergone wong kampung, wong Indonesia, wong Jawa Tengah, wong Purworejo digrobokan makanan spesial. Nek ana tamu digawekno jangan gedek alias jangan bong. Bong adalah cilikane pring, cilikane jenenge bong. Nak wis disecet cilik-cilik jenenge gedek. Omahku ana gedek berarti raiku rai gedek.